Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan. Dinten punika ing acara reuni SMK Negeri 1 Wonosobo. Ing dinten punika kula minangka MC badhe nglantarake jalane acara. Mugi acara menika saged lumampah kanthi lancar lan pinarengan berkah saking Gusti Allah. Kula badhe maosake daftar acara dinten punika. Setunggal pembukaan, kalih pambuka saking Kepala Sekolah Ibu Paluti, 3 sambutan kesiswaan Ibu Naila, sekawan sambutan mantan Ketua OSIS Ibu Mana Nafisa, 6 acara inti, 7 panutup. Monggo kita dipun buka acara punika kanthi maca bismillah bebarengan. Setunggal pambuka saking Kepala Sekolah Ibu Paluti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh rahayu saha wilujeng enjang kagem panjenengan sedaya. Para guru sepuh ingkang kinurmatan, para alumni ingkang kinasih lan tansah kula banggaken. Para tamu undangan saha para siswa ingkang kula sayangi. Sumangga kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi berkah lan rahmatipun saengga ing dinten menika kita diparingi kesempatan ngumpul bebarengan ing sekolah ingkang kita tersani menika. Reuni menika minangka wayah kang mulya. Dinten punika kita sami saged kekancan malih lan ngraosaken kabungahan kaliyan sedaya rencang saha guru ingkang nate nderek anggemblan panjenengan sedaya. Wektu rumiyin panjenengan nate sinau wonten mriki. Golek kawruh mudilaku lan manapa kalih gagas kegayuhan. Kula pribadi minangka kepala sekolah matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya. Para alumni ingkang sampun kersa rawuh maringi semangat lan mbuktekaken bilih rasa tresna dhateng alma mater punika isih kandha. Mugi acara reuni menika saged dados pangeling-eling bilih sekolah punika dudu mung papan sinau. Nanging ugi papan pangluwaran jiwa, papan tetulung, papan manggoni rasa. Mugi-ugi saged maringi inspirasi dumateng para siswa ingkang taksih sinau supados saged ngontos dicak panjenengan sedaya. Cekap semanten atur kula kawula nyuwun pangapunten menawi wonten kekirangan wonten ing pambayantu panampi. Lan mugi Gusti tansah paring berkah dumateng acara menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapindo sambutan saking kesiswaan Ibu Naila Fatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa ingkang kula tresnani, Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan. Kula minangka wakil saking bagian kesiswaan ngaturaken sambutan saha motivasi. Kegiatan menika minangka upaya ngembangake bakat lan kaprigelan siswa. Mugi para siswa saged nambah pengalaman lan ngajeni kawruh sekolah. Nggih pun cekap semanten ngapunten yen taksih wonten lepate. Mugi-mugi acara menika lumampah kanthi lancar lan pinaring manfaat. Dipun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topik telu sambutan saking mantan Ketua OSIS Ibu Mana Nafisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken salam dumanten Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu guru lan sedaya rencang-rencang. Kula menika Ketua OSIS ngaturake panuhun dumanten sedaya pihak ingkang wis ndukung acara niki. Kula ngajak para rencang-rencang siswa agem aktif, kreatif lan tanggung jawab. Mugi acara nalika nuwunake rasa kebersamaan lan rasa kerjasama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, boten krasa kita sampun ngancik pungkasaning acara reuni dinten menika. Mugi acaranipun saged dadosaken pengikat paseduluran ing antawisipun kita sedaya. Kula sebagai MC nyuwun pangapunten bilih enten kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.